karo benere. Karo bener. Nek benerku Mas iki benerku. Terus nek nggone Mas Darsono benere Mas Darsono. Tapi durung mesti cocok karo pener. Dadi pener iku penerangan. Ya iso nek kene iki iso sesuai ambek benere mau. Terus sing benere Mas Darsono ya iso sesuai. Benerku iso ora sesuai. Terus benere Mas Darsono ora sesuai karo pener. Muga bener iku penerangan kang sejatine penerangan. Jadi iku kagungane Allah. Mulane dhewe iki dipelajari dikongkon percaya anane Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad. Soale nek ngono iku semenjak kecil wis didoni ditiliki ya wong lara ta. Terus ape dibaca wong ditoleh ora sida. Nah terus saiki nek kowe ape baca aku ora sida. Dhewe iki njaluk tulung sapa? Allah ngeder. Iki syariat ya. Nah, terus saiki kudang iki njaluk, kowe njaluk tulung sapa? Tulung kowe mat jeburane mat. Apa njaluk tulung Allah ya ora denger Allah iki wong sing ape ra iku nek ane tulung tak sepura kowe. Nah, mulane nek ngono ku Mas. Dhewe iki ya hati-hati lho ya iki. Jenengan rawuh wau lambene dereng mungel. Masa iku sing Pak Nanto. Dadi rasule jenengan sing diluwi, masa iku sing Pak Nanto. Barang wis aku ngomong, jenengan sinten Mas? Kula Sirat. Kula Sunanto kok Mas. Nek iki to wonge. Iki lagi lambe iki lagi perintah. Lane kita kabeh iki sing tata cara syariat. Ayo dah mengenali diri pribadi. Nek wis ngenali diri pribadi, nek kono iku ana ngene Mas. Sapa menungso roh wilangane sak wiji-wiji persasat roh pangerane. Nah iki nek kon dhewe gelem ngguwatari sak jerone Al-Qur'an iku dipahami tenan, insyaallah engko roh. Roh wilangane wis sak wiji-wiji nek kono iku masih ora ketemu sapa-sapa. Ya ketemu sira. Mas Darsono ora ketemu sapa-sapa ya ketemu Darsono. Nah, insyaallah ken jenengan iku nek pun gelem laku tenanan. Nah iku sing tahap kedua. Melu warga Murtitama wis mlebu iku sing tahap kedua. Nek tahap kedua anu nek kono ya iku diarani salat jati sejatine salat. Nah, terus sedulurku sejati ngarani SS iku sedulur jati kok akhire. Nah, akhirnya nek nggone sedulur jati iku sejatine sedulur ya kuwi. Nah, kuwi iku ora kok iku lho ora kok sirat kan sejati lho. Sedulur iki siji nek. Nggih. Dadi dhewe kok kudu paham. Oh, iki ta sing sedulur. Nah, kalau winane tak critakno nek sedulur iku ngembone ya malaikat. Malaikat ngembone ya sing sampean asih saiki nang donya sapa? Sampean asih ya wong tuane ya ngembone ya wong tuane. Mulane iki kudu titi hati-hati awas lan waspada. Jadi kita kembali ke asale iku penak lan kepenak. Jadi ora kok sing diarani swarga langgeng. Nggih, ini wau piye leh ku ngilangi nafsu ya. Nggih. Nah, carane piye? Jenengan insyaallah nek carane ngilangi nafsu napa jenengan tarik ngoten. Nafsu liwate king hawa. Hawa niku nek pun jenengan tarik ngoten. Ndekaken ten pusar niki ya. Ten pusar niki ndekaken mawon. Nek sak kuwate jenengan mungkin medale niki kanthi cati-cati. Kata niku kula ndekaken. Tetak niki pun medal. Nah, medale niki nggih liwat kanca ndriya. Insyaallah mungkin jenengan nek pun ngoten niku narik sret niki kan berpikir sehat. Sehat itu, wah, oh kuncinya wong mendem, iku kuncinya, nah orang denger cah kok tak uring-uringi, mana barang haram dipangan, pane kok noman wak kirik ya, nah mana orang denger ya, yes kuwe tong jagate kono, ora sate, ya wong ki wong garang ini ora kena ngono, dadi
mau dhek doyan ya wis. Dadi nek jihad ya ora ngono Mas ya. Haram. Dodol tuwak haram ya jihad, tapi kan dhewe kan ya urip iki ayo jenengan tak badhe saithik ya. Jenengan iku tau ora kembange jati. Nggih, sempat, Mbah. Kembang jati ku jenenge apa? Jangleng. Ora. Nek ten dusun kula niku namine jangleng, Mbah. Ora. Kok nek enten lentune. Kembang jati namine jangleng. Ora. Kae ku banteren. Banteren nggih. Banteren. Napa Mas Sirat? Emang ada kembangnya? Kembang jati. Nek kembang wohe jati jangleng. Tapi nek kembange jati niku kula dereng nate kringi, Mbah. Kembange jati ku jenenge apa? Oh iya apa? Apa eling aku ono nek aku sekolah ono ya. Kembang jati arane apa? Ya apa? Apa ya. Terus kembang jati sejatine iku kembange wong urip lak rena-rena apa? Iku nek wis tuwa jangleng. Jangleng janjane kudu nglenggono. Dadi nek kita ki nglenggono, dadi seandainya kita lakon ora bener. Nah iya wis lakon-lakon dhewe uripku sing salah-salah dhewe kudu ngruwangsani salah. Nah insyaallah mungkin nek jenengan saged ngoten, niku lah winjing masalah tentang dunia ya ora bakal keberatan. Ya ora bakal kesepen. Wis ana wae mbok kon disangkane kok ana wae. Tapi syaratnya siji kudu nglenggono. Iya. Nah, berdasarkan apa nglenggono? Allah iku tan kena kinaya kaya, tapi Allah iku ora adoh karo dhewe. Oh. Ngene to. Dadi kok nek jenengan iku wis paham antarane Allah kelawan Muhammad, ndat kelawan sifat iku nek jenengan wis paham. Dadi yo ade ana wong kudu nyolong apa ya wis ora kudu. Iku nek engko jenengan paham antarane ndat kelawan sifat. Niki sak titik culikan kula sing omong njaba sing kena kula omongaken, tapi sing kira jeneng muga asma ku kinarya japa, Mas. Dadi ora kenek iki. Nggih, monggo. Nggih. Oh ya. Nyambung kali wau weton nggih, Mbah. Kan biasane kinten masane wetonipun terus meroi pasarane ngoten niku. Nek kedahe pripun niku, Mbah? Weton niku ngene, Mas. Kedahe ya. Nggih. Jenengan upamane kelairane niku Trasa Kliwon ya. Trasa Kliwon niku jenengan ya. Malam Trasa Kliwon sampai utawa Trasa Kliwon esuk niku poso. Nah, niku barokahe yen jenengan nek pun urung nglampahi poso. Dina kelairane niku insyaallah jenengan ajeng enten napa-napa niku jenengan eling. Eling, nah kan eling ini sebabnya apa? Sedulur sampean sing lahir bareng sawat niku jenengan tirakati poso kelahiran niku wau. Niku mungkin dulur jenengan sing lahir bareng sawat niku ngelingno. Nah napa malih ten syariat poso dina Senin Kamis. Senin niku sukma, isine niku papat, sukma langgeng, sukma purba, sukma wasesa, sukma luhur. Papat. Kamis. Tulitan Kamis niku isine 8. Roh jasmani, rohani, roh ilafi, roh nafsani, roh bani, roh indobi, roh kudus, roh Allah. Nah iki wis ngono wis cara ngono paten. Dadi wis sapa menungso kedunungan iki. Lane dikongkon poso Senin Kamis. Ya perlu perkara iku roh-roh iku aja sampai gentayangan. Nah, mandinge nek sukma aja sampai gentayangan. Mulane nek kono ana sukma purba, sukma wasesa, sukma luhur, sukma langgeng. Nah iso iki dadi
mlebu nang daerah Langgeng. Langgeng endi? Lah nek Tegen. Lah kono ku ya bakal kembali mula-mulanira, balik no asale neh.